babagan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saengga awake dhewe bisa manunggalan tetunggalan maneh ana ing leladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Nggih Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebiya. Oh ngono. Wis pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirtaraya 1 nomor 20 Maru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Chef Onlock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya Mak. Tenan kok nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana leladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonta Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya Mak, dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kyai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kyai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat waktu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kyai Haji Wahab Hasbullah
pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene yo mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya, uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur tegese ran ing ngapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci, sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rezekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wajan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumung iki isih sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap muga-muga kesalahan kapendemo ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya Mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata. Mergo lagi iki pethuk bar lebaran. Oh iya, lagi pethuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, ya. Sing kulino tak seneni, Apa ana? Lho piye to? Kuwi sing gerong kuwi tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Apa prakelingan taun kepungkur? Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heru rawani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine Masku. Rabine Masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Gedung wanita iki kan tanpa EO, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe Humas. Lah aku nak bingung to nak, ya nyompo tamu ngalor kidul karo widul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas. Foto sapa ngon? Minggat ora? Rombak bualang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane. Kuwi adit sing nata lampu nemen malahan. Apa ya? Tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap. Ijane nek apa ya? Lah ya. Iya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran. Gusti Allah wae ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa samaning manungsa kok ora bisa gawe lega. Nggih. Kembali ke benang merah didongake ya ana muga-muga
Sakrampungnya dicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Haja Asih kalisa saka Gudha lan pangerencana tansah manggiha kabagyan kabegjan lan katentreman Allahumma amin. Ya kanggo pangbuka utawa muka dimah ana sisen limbukan aku kepengin ngumandhangi tembang ilir-ilir kanggo muka dimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nuswantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandhangi buka saka Bunang Mas Irman monggo. Ya,
lebur labur luber. Lubero kesabarane. Anggo saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan nek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang Nganjuk iki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Waduh. Papa gitu, limbuke ucil. Ris gantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 Pak insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh, SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rejeki bebarengan ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning ndi Sukorame Lamongan. Oh. Nonton wayang kok minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak kene. Sliramu
Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Oh iya, ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok le. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepatu slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, iki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo rutak krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Gerajakan. Yo, angkat. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke.
garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Gimana siji 10 ngatasi yo Mas, Mas. Sawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Sing gundul apaan? Rumong sama sing ndi sing gundul. Anu ae, yo lagu. Ya. Rarani muni. Dek Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampean ngompol ya? Mboten. Keringetan wong nyambut gawe. Jarekku teles. Jareke sapa? Jarekku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Seraginan terus. Seraginan yo nggo penutup balekne ning pelok ora. Oh ya. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Bisa wis bisa. Kaya ngolang-aleh to kok nek sing ndi. Bisa surup wae. Sore. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Ya. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk pemirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana seperti oh ya.
Joget apa iki mok ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk. Mas Gareng. Nice. Wis ndang maem-maem sik, lerene sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo, monggo mesake sing penikmat lakon. Ha. Mak, piye? Cawe sesaji nderek ingkang sinuwun. Heeh, Pelok, Mbak. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Maha Agung. Allah, Allah, Allah kang Maha Agung.